Ayo ditayuke sapa si wani beksan? Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren nang cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak go atom tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumekan saiki gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagan rina caketan sajroning ati datan luntur kaya merati aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara turangga saksama muda. Liwat aku kelingan kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak go adom tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumekan saiki gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagan dina caketan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara gubuk kae nyimpen tegawat
bakal lali. Yo gubuk kae kebak cita tengah wengi nganti gagan dina caketan sakjroning ati datan luntur saya merak ati aku kowe dadi garwa mergo leren nang gubuk asmara. Nggih.